sedulur ya ngaten. Ditepung nek sedulur. Ijin lho. Jenenge. Kula Damar Wulan. Bocah saka ngendi? Saking Paleban Paluangga. Oh, saka karang Pradisa. Panjenengan menika sinten? Ditepung aku Putri Agasmara, putra dalem Kanjeng Rama Patina Gendeng. Panjenengan menika putrane Ndara Patina Gendeng. Nyuwun pangapunten, Ndara. Menawi sowan kula menika ganggu kamardikan panjenengan. Ora Damar Wulan, malah aku tansaya seneng. Jane duwe karep apa to? Estunipun ngantos kula sowan menika badhe pados pedamelan. Arep golek pedang. Iya. Anjasmara. Rasa ibu. Ya. Ngatur. Anjasmara. Gawian. Wis to. Ya. Anjasmara. Kula matur Ya. nuwun kalih sampeyan. Nggih. Menawi sampeyan sabiyan. Yes. Anjasmara. Kowe iki ditimbali Rama ora gatekno babar pisan. Lah panjenengan gojek listrik kok. Malah gojek apa? Mboten gojek niki. Bokonge diutur-uturno tok. Wonten Jawa menapa Rama? Kok wonten Jawa menapa ana tamu to? Ji wonten tamu. Tamune kakung apa putri? Kakung. Ya gene kowe rek ngaturi Rama. Duh, mboten sisa Rama. Lho kok ora susah? Inci menawi tamunipun menika kakung gek rupine niku elek, panjenengan tak aturi rawuh. Dene benten lho mon niki tamune bagus sing mboten karuan. Cekap kula ingkang mbageke kula pun pinter kok, Mo. Dadi nek tamune elek kowe ngaturi Rama. Nggih. Nek tamune bagus ora usah ngaturi Rama. Cukup kowe ora pareng kaya ngono, Jas. Mboten pareng Rama. Ora pareng. Mergo kowe putra patih minangka dadi contone para putri kepatihan. Oh, ngaten. Ayo kene kene. Jen derek iso panjenengan, Mo. Gus. Jenengmu sapa, Gus? Gus. Jenengmu sapa? Gus. Jenengmu sapa, Gus? Gus. Jenengmu sapa? Gus! Jawa Ndara. Lho iki tak ganggu to, ya. Jenengan kena stroke lho, Mo. Ampun ngamuk-ngamuk terus. Ora usah setruk. Rama iki wis duwe penangkal setruk. Nggih, Mo. Ampun, Mo, ampun. Iki nang ndoro berarti. Lah apa guyu? Boten. Sebakno dadi ketuae murahku. Aja ganggu. Boten, Rama. Le, Dawuh kula Ndara. kowe sapa? Kula Damar Wulan Ndara. Lah aku. Lho, Ya, terus pundi to, Mo? kowe Damar Wulan. Ijin Ndara. Terus karepku. Badhe pados pedamelan, Mo. Eh, Badhe pados pedamelan. anggere suwe ra tau main lho. Ketua nggawa rek. Kenapa, Mo? Ngobong terus. Aku ora takon kowe. Sing tak takoni tamune. Jenengan tak aturi pirsa sami mawon, Mo. Ora usah mbok aturi wis diaturi cah wedok-wedok iki. Nggih. Jenengan Ijin Ndara. Badhe pados pedamelan. Golek gawean sing gedhe pangapuramu. Kepatihan Majapahit wis ora ana gawean. Mergo gawean ning Kepatihan Majapahit wis dicekel turu-turu. Turu-turu iki. Ngaten Jin. Menawi kados ngaten kula nyuwun pamit lho. Ya aja dadi atimu ya lan ya. Wis bendang bali golek gawean saliyane kepatihan. mangke rumiyin Rama sedulur Damarwan kan dhisik sedulur Damarwan Rama menapa panjenengan tak katalipen wonten dalem kepatihan niku tasih wonten pedamelan lho. Gawean apa, Jas? Jadi regol cobi panjenengan penggalih upami wonten dalem kepatihan menika wonten prajurit ingkang jagregol sapanci-panci wonten tamu ingkang kepingin pinanggih dumateng panjenengan wonten prajurit jagregol ingkang acarani langkung rumiyin waduh malah tansaya puncara asma dalem mangkenipun lho Mo.
dadi kepatihan durung ana prajurit Jagorega. Sawanci-wanci ana tamu, ana pengacaran. Leres Rama. Bener. Leres Rama. Bener. Aja ngantuk. Bener ora? Gimana? Sampai goleki kok. Kowe iki tak goleki kok gila. Kowe. Ngadeg kok jombrangke kaya wedhus. Ngadeg. Bener kepatihan durung ana prajurit Jagorega. Kowe tau ning Rega apa ora? Kok mbok tutupi aku nggondo piye? Dadi ra ono. Bener? Gangge-gangge tok. Regol kuwi apa ngerti apa ora ya? Mboten nek kok spidol Regol. Wis. Angger wis do nyanyi wis ra roh. Ngene iki kena sawir. Alah, sampeyan jeneng aja pelek ngaten ya wau kon. Nek omate. Jeneng apa nek omate? Mentahan kok. Setahun pisan kok. Dadi bener ya. Nggih, Rama. Lan dawuh kula Ndara. tanpa bendaramu Andasmara matur, tak kira aku wis ora mikir yen prajurit Jagorega durung ana. Saiki pasuwitanmu tak tampa dadi prajurit Jagorega. Sinaosa namung dados jagi regol kula saged. Dago iki. Aja kok anggap enteng. Prajurit Jagorega iki darane enteng ya enteng, darane abot ya iso. Pregono aturane. Lajeng menapa menika Ndara? Sapa wae sapa. Ora mawas sing arep mlebu ning dalem kepatihan Majapahit yen ora nggawa tapak asmane Patih Gender, aja pisan-pisan kok entukno mlebu. Sendika dawuh menapa ingkang dados ngendika panjenengan badhe kula sepaken. Yen pancen kowe wis adoh, aja kesuwen. Enggal tumapak tumuju ning parigulan. Kepareng nyuwun pamit. Dasmara. Kula matur nuwun. Upama tak wori ndae. Ini iki sombene ndanak piye iki? Terusane piye? Mesih prawan. Prawan apa? Mantum kok ndok prawan. Ojo ndilet ae. Lah, Rama. apa? Waduh, lho pencingan bocah kali anak abdi lah kok mboten menggale to Rama. Mikir apa njak? Lho dawuh pencingan, sok sinten kemawon ingkang badhe lemput wonten dalem kepatihan, kedahipun ngasta tapak asma dalem. Lah mongko Dimas Layang Setok kemiter katen tetegaran lho. Jur. Menawi mangkinipun badhe kondur mboten dipun keparengaken damar wulan, jalaran damar wulan ngestakaken dawuh pencingan Layang Setok Layang Kumiter mboten ngagem tapak asma dalem. Menawi mangkinipun dados cingkalan dados pundi Rama? Damar wulan ngugemi dawuhku. Nggih. Patake Layang Setok Layang Kumitir kaya ngono. Lah cek. Wis pundi niki Rama mengke nek dadi cengkah pripun? Wis tak perpekane, Jas. Tak perpekane yo. Apa